Tipe al-walud. Al-walud niku napa maknane? Al-walud niku maknane golteng, lek disenggol gampang. Al-walud niku maknane golteng, lek disenggol gampang. Sampai enek dawuh wong wedok kulite ireng tapi metengan, kuwi luwih mending tinimbang kulite putih ayu tapi nek iso meteng. Ini sebuah gambaran betapa pentingnya kula karo panjenengan punya anak. Mula karo agama didorong ben wong wedok iki seneng meteng. Meteng iki ganjarane gedhe. Dindi nek wong wedok meteng pendak bengi oleh ganjarane tahajud tanpa tahajudan. Pendak awan oleh ganjarane poso tanpa poso. Jadi wong wedok iki pokok gelem meteng, awan iki dikai ganjarane poso. Bengi iki dikai ganjarane tahajud. Niku lek gelem meteng. Bu. Meteng nggih. Wih. Sapa muni sampun mau? Meteng eneh Bu nggih. Iku lek enek wong wates kok meteng ngapunten, kok sedo. Niku syahid, Pak. Mergo lek sedo bengi berarti sedo tahajudan. Lek sedo awan berarti sedo dalam keadaan puasa. Lho berarti husnul khotimah. Ya nggih no. Bu. Meteng nggih. Mengke lek bojone sampean takon, Bu sing ngaji ning SD Wates mau sapa Pak Lukman? Apa judule? Meteng. Meteng nggih. Bapak-bapak batin, yo penak yo wong wedok meteng ganjarane gede, Pak. Kuwi ganjarane sing meteng luwih gedhe neh ganjarane sing ngetengi. Niki mangke bar pengajian, ibuke cacah dicekel, Bu, nyapa ya meteng. Lho nyapa awake dhewe iki didorong untuk punya anak ngeten lho, Bu. Mergo anak ki iso ngangkat derajate wong tuwek nang donya. Anak iso ngangkat derajate wong tuwek nang akhirat. Akeh wong Tulungagung nang donya mulya niku mergo anak. Akeh nang Tulungagung besok slamet nang akhirat niku barokah anak. Lho niki lho. Oh alah nang Tulungagung ki ngapunten Bu, mbiyen iki anake cilik-cilik rolas. Uripe nunggoni tegalane wong sugih. Bahasane wong Blitar mager sari gede wong sugih. Yo kok arep tuku omah, arep gawe omah, tuku sawah, tuku motor, enek sing dipangane bejo. Anake cilik-cilik rolas ngapunten hidupnya miskin. Bosok anake rolas ki gede-gede, enek sing dadi polisi, enek sing dadi tentara, enek sing dadi guru dokter, enek sing dadi pedagang, petani sukses. Akhirnya wong tuane diangkat derajate. Teng Blitar niku kathah wong tuwek diumrohne anak. Teng Blitar iki kathah wong tuwek dikajekne plus anak. Kathah. Kula sering Masya Allah kok enek wong omahe sederhana. Lah kok kajine plus. Kula tanya, kok kaji plus, Pak? Lho niku putrane enek sing dadi tentara, dadi polisi. Enak sing dadi pengusaha niku diangkat karo anak iso kaji plus. Loh tenan tibane anak iso ngangkat derajate wong tuwek nang donya. Sampeyan mboten nate ningali napa mboten? Mungkin jenengan pas gak ningali nang TV One. Niku enek mbok rondo wedok. Enek rondo niku wedok gak duwe bojo. Niku diundang teng TV One, bar niku diundang teng Brawijaya Malang. Kon seminar, lah nyapa mbok rondo kok diundang nang TV One, kok nang Brawijaya, mergo anak. Lho teng napa Pak Lukman anak iki rolas yu. Lah kok sing 10 iki dadi dokter, sing loro gak dadi dokter tapi dirabi dokter. Iki lho, anak iki iso ngangkat derajate wong tuwa iki tenan iki Pak. Eleh sampean iki kadang sepele duwe anak iso dadi MC ibu elek marem Niki mau cara sing dadi MC anake sampean
Sandinge dijawili ya yuyu nyapa MC ne lho sapa? Anakku. Ora eneng ning wates sing iso dadi MC kejaba. Anakku, pendak acara apa MC ne mesti Sampeyan duwe anak dadi MC ibuke maju dipoto. Bareng ngono digawe status. Bahagianya hari ini anakku dadi MC. Diunggahne ning grup RT. Diunggahne ning grup keluarga. Sapa to yu kuwi? Anak. Lho awake dhewe anak dadi MC puh. Moarme sampean duwe anak iso ki lho. Alif lam mim zalikal kitabul la raiba fi. Mbok elek marem. Tenan sampean duwe anak iso maca Quran. Becek diceritakne rewang critakne. Nang pasar critakne. Wingi roh apa ora ning SD Wates nyapa. Nyapa yo. Enek pembukaan TPK kalau sing tampil kalau sapa anak. Wis sampe duwe anak ning kene kene. Lho tenan lho pancen anak sampean rasa gumun nek ning Wates. Enek wong jago ngali senengane nyeritakne anake. Enek apa ora? Mbah pendak jago ngali nyeritakne anake. Enek apa ora? Wonge ya teko. Jajal tak takon dia kacamata apa ora wonge? Aku pengen nani muni wonge nggih kacamata apa ora lho kok sing nggih kacamata cuwepoti kabeh kok. Duh, pancen anak iki tenan ta wonge. Alah kadang sepele Pak Lurah Wates iki lho. Agustusan ngenekne lomba gerakoti kerupuk ngene. Toh anakmu menang yuh. Sopai kok omongi alhamdulillah wingi ning kantor desa ana lomba grakoti kerupuk. Nyapa yu juarane kena anakku. Alah. Juara piro yu ajek juara 4. Lah pesertane piro yo mek 4 kuwi. Deh tenan wis to lek ngomongne anak wis to tenan. Anak iki pancen iso ngangkat derajate wong tuwek nang donya, anak iso ngangkat derajate wong tuwek nang akhirat. Apalagi di saat detik-detik nyawa ini mau lepas dari raga, Masya Allah. Ternyata awake butuh anak-anak sing iso ngaji, anak-anak yang menuntun orang tua agar menggapai satu kemuliaan sing jenenge husnul khatimah. Bu, anak wong arep mati duwe anak telu. Sing siji pinter nyanyi, sing siji pinter puisi, sing siji pinter ngaji. Kira-kira lek wong tuane arep mati sing diceluk sing pinter. Loh, pinter nyanyi ya oleh. Aja kleru lho. Pinter puisi ya oleh. Oleh. Tapi kudu pinter ngaji. Engko lek mek pinter nyanyi, mek pinter puisi ra iso ngaji, nelongso wong tuane. Nduk, dalem ditunggoni ibuke. Delok ente ibumu ki ambekane Senin Kemis, Nduk. Selasa karo Rebo wis ora ambekan lho, Nduk. Lah ya lek ambekane Senin Kemis berarti Selasa karo Rebo ora ambekan. Nduk ditunggoni, Nduk diwacane Yasin, mboten saged. Nduk. Apa awakmu gak tau ning TPQ Nurul Qalbi mboten? Kowe gak sekolah ning SD Negeri Wates mboten? Lah sekolahmu ning di tong mriko. Lah kayak piala sakmono kayak juara apa? Niko juara nyanyi. Lah kok wong tuane arep mati gak diwacane Yasin, lah kok malah dinyanyekne to. Lah kok kupinge iki disanding pokoke joget. Ton mbokmu. Ibuke langsung lho tenan. Wis to anakmu pinter nyanyi tak dukung. Tapi kudu pinter Anake sing pinter puisi ndok ditunggoni ibuke. Ayo diwacane surat Yasin apa Ar-Ra'd. Mboten saged lho. Sekolahmu nang di SD SMP SMA terus kuliah. Gak tau nang TPQ Nurul Qalbi mboten. Kowe gak sekolah ning SD Negeri Wates mboten. Lah kuwi klirumu ning kono nduk. Biyen ki ning Nurul ning Wates iki nek TPQ ne wayahe ning kono to nduk. Oh akhirnya ibu arep mati ra diwacane Yasin. Nah itu
Lho kok malah diwacane puisi di saat nyawa di kerongkongan. Kasihan deh lo. Sing dicelok bangga sing pinter. Ndok biyen ning TPQ nggih ning Madin nggih. Sekolahmu ning di SD SMP SMA terus kuliah karo ning pondok nggih. SD Mundi, SD Negeri Wates. Loh sing enek TPQ nggih. Kowe iso maca Quran, kula hatam Quran. Kula apal Yasin. Dengan gagahnya anak yang pertama membisikkan di telinga kanan, Bunda, zikir Bunda. Anak yang kedua di telinga kiri, Bunda, Allah, astagfirullah. Anak yang ketiga ambil Quran, buka surat Yasin. Ibu arep sedo dengan gagahnya membacakan surat Yasin. Dindi nek wong arep sedo diwacani surat Yasin, maka satu huruf akan menurunkan 10 malaikat yastaghfiruna lahu yang akan memintakan ampun kepada orang yang dibacakan surat Yasin. Akhirnya anak krono alumni SD Wates, SD Negeri Wates dengan gagahnya a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Pling nyawane ibuke ucul kaya rambut dicabut saka adonan roti. Barokah lepasnya nyawa diiringi dengan zikir, diiringi dengan bacaan surat Yasin. Akhirnya ibuke sedo dalam keadaan husnul kha. Sapa to wong ngatakan ngaji ndak penting ki lho sapa? Anak sama niki lek pinter ngaji menghantarkan orang tuane husnul khatimah. Putrane ngaji nggih. Ngaji nggih. Sebarkan teng pundi-pundi ada SD, ada TPQ ini jenenge SD Negeri Wates. Sampean menaruh anak di sini betul. Krana ngaji itu penting. Mohon maaf hari ini di Blitar ngapunten SD negeri lek gak mau mengimbangi MI ngapunten akan gulung tikar Pak. Sekolah-sekolah di Blitar tuh hari ini MI itu mendominasi, dapat 1 kelas, 2 kelas, 3 kelas. SD niku nuwun sewu golek sak kelas yang kadang kangelan. Karena apa? Niku enek pembelajaran Quran, pembelajaran Wah kalau SD Wates sedang cepet ngatur langkah, kudu enek ngajine. Insya Allah barokah. Lho tenan Bu, duwe anak ra iso ngaji ki nelongso kok. Wong tuane arep mati ki mek mlebu metu. Takoni tanggane piye Bro mbokmu mbuh sawi men. Hendak itu iya. Ngono ki arepe poso ya ning kuburan, arepe bodho ya ning kuburan. Nek itu iki. Akhire menggo arit karo sapu. Boro-boro diwacani kulhu falak binas sampai tahlil blas, larane sing SD Wates. Akhire menggo arit karo sapu ibuke kuburane dibesiki, bar ngono disaponi. Kok boro-boro nahlil blas malah pamit ning mboke. Mbok aku mulih. Mboke ning alam kubur jurit piye to ki? Putrane ngaji. Wis bene sampean ra pinter ngaji, sementing putrane pinter ngaji. Orang tua yang hebat tuh orang tua yang melahirkan anak-anak yang hebat. Toh sampean saiki dulang ngaji dilebokne kelas ya wis angel. Mergo uteke wis kakean centelan. Niki nenek BRI, kredit sepeda motor, jilbab ra lunas-lunas. Dibelajari niate sholat subuh rakaat ini panggah ngengkel rok ing atini. Rakaat ini rok ngatini. Wis bene yo. Namen ndak pinter ngaji ini ya yo ya. Penting anak-anake kudu pinter. Ya wis sampean ngajine ngene iki, melu muslimat, melu fatayat, melu torekoh. Ya wis ngono kuwi ae ngajine. Sampeyan nek dilebokne kelas dulang neh angel. Ra fatkah ra tak kasrah diwaos pripun Bu? Jemblem lak ngono. Ning
mampu menghantarkan orang tua husnul khotimah sok nek ning alam kubur. Sama nek di anak solih-solihah teh seneng. Mergo Kanjeng Nabi dawuh amalul walid. Kebaikane anak iki dadi kebaikane wong tuwek sing wis mati. Ya Allah. Mula besok akeh wali murid SD negeri Wates ning alam barzah padha kaget. Gak rumangsa di kebaikan lho kok kebaikane bertumpuk-tumpuk ning alam barzah. Sedo ditakoni malaikat mungkar nakir, mari ditakoni malaikat mungkar nakir enek malaikat sing muni yu dalem malaikat omahmu ndi Tulung Agung. Tulung Agung endi Sumber Gempol. Sumber Gempol endi Wates. Karo SD Wates kae. Lho kok semerep malaikat roh enek TP kene to? Roh. Malaikat lek enek SD enek TP kene roh. Sing ra enek TP kene ndak iya. Ayo melu aku yuk teng pundi malaikat mlaku-mlaku. Enak-enak mlaku-mlaku. Lah kok wong niku roh tumbukan teng alam barzah. Lajeng matur dhateng malaikat, malaikat tumbukan niku napa ganjaran? Ganjarane napa? Maca Quran. Gadane sinten? Tekmu. Lho. Lah kula mboten saged maca Quran malaikat. Iya aku roh. Kowe mbiyen kon belajar ngaji mek playon ae. Mula sampe tuwek ra godak maca Quran lho. Tapi ganjaran maca Quran kula sak mboten katahe. Anakmu sing kok tinggal nang Wates pendak bar salat gak tau ler nek deres Quran. Nabi dawuh deres Qur'ane anakmu dadi deres Qur'anmu. Mula ganjarane maca Qur'an PN. Mlaku malih roh tumbukan niku napa malaikat ganjaran. Ganjarane napa sedekah. Gadane sinten malaikat tekmu. Lho. Lah kula cedhil-cedhil tiyang Wates aku roh. Kowe lek ditonjok kok tampane lek kon becek ra tau nyang to. Wonge teko to. Wonge ipet-ipet to. Sing mburi lho iki ipet. Lho tapi kula kok diganjarani sedekah anakmu sing kok tinggal nang Wates beneh. Anakmu nang Wates ahli sedekah. Awakmu mati dislameti petang pitung dina petang puluh nyatus pendak pisan pendak pindho nyewu pengiling-iling. Anakmu ki lek budal Jumatan ajek nglebokne dhuwit nang kotak amal. Nabi dawuh sedekah anakmu dadi sedekahmu. Mula ganjarane sedekah PN. Masya Allah. Lajeng mlaku malih roh tumbukan niku napa malaikat ganjaran. Ganjarane napa kaji. Gadane sinten tekmu. Lho. Lah kula lho dereng kaji malaikat jawab aku roh. Kowe mbiyen arep daftar kaji gak sida to dhuwitmu kok tukane Avanza. Lho tapi kula kok diganjarane kaji bolak-balik anakmu. Anakmu sing kok tinggal nang Wates beneh awakmu mati lho kok diamanahne kaji. Barokah kowe diamanahne kaji mula ganjarane kaji PN. Lajeng ada cahaya begitu indah tiang teng alam kubur tanglet malaikat kok enten cahaya niku napa ganjaran. Ganjarane napa malaikat salat tahajud. Gadane sinten tekmu. Lho. Lah kula lho dadi wong Wates ora tau tahajudan malaikat. Malaikat jawab aku roh. Kowe jane ben-bengi masih tangi to tapi mek nguyuh. Anek nguyuhmu nak nyami aku iya. Lah tapi kula kok diganjarane salat tahajud bolak-balik anakmu sing kok tinggal nang Wates pendak bengi gak tau leren nek tahajudan. Nabi dawuh kebaikane anakmu dadi kebaikanmu. Tahajudane anakmu dadi tahajudanmu. Mula ganjaran salat tahajud PN. Lajeng tiyang niku tenger-tenger lho malaikat kok kabeh-kabeh ganjaran. Terus dosa kula teng pundi? Malaikat jawab, dosamu entek cik. Lho kok sakit malaikat bolak-balik anakmu. Anakmu sing kok tinggal nang Wates beneh pendak bar salat nangis nang Allah, matur nang Allah. Jaluk nang Allah, donga nang Allah. Anakmu pendak bar salat donga nang Allah. Allahumma ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani. Ya Allah, panjenengan ngapura dosa kula. Ya Allah, panjenengan ngapura dosa bapak ibu kula ya Allah.
Sayangi bapak ibu kula ya Allah. Kados piyambake sayang dateng kula di saat kula tasih alit. Lah kok penjaluke rengekane dongane anakmu lah kok dikabulne karo Allah. Mula aku didhawuhi Allah kon ngejak mlaku-mlaku awakmu kon pinarak nang kae. Lho napa nika malaikat? Ya kae sing jenenge Raudhatun min Riyadil Jinan, ya kae sing jenenge taman dari beberapa taman surga. Pinarak nang kono enten ana sampai besok dina kiya. Kayak ngene iki lho lek di anak saleh ya Allah. Sampean iki tenan Bu, bercita-cita anak dadi kepala desa sae, dadi camat sae, dadi polisi sae, dadi tentara sae, dadi anggota dewan sae, dadi bupati sae, tapi sampean eling-eling anak-anak kula karo panjenengan kudu pinter ngaji ki sampai akhirat Bu. Ilmu ki sampai akhirat ki ngapunten, yang ilmu agama ini lho. Wes, ning alam kubur lho, orang tuane berada di taman surga, baru kaya anak. Soalnya wis kiamat. Seberapa penting anak-anak yang salih. Kanjeng Nabi dawuh inna tifla yajurru bi abawilal jannah. Anak niku tibakne Pak Bu besok lek mlebu swarga ya Allah mboten purun kejaba karo wong tuwa lorone. Wonten kitab tafsir Ibnu Katsir diceritakne anak niku lek mlebu swarga lingak-linguk Pak. Nikmat swarga sing kaya ngono ki jek urung kepencut kula sampe heran maca kitab. Ditanya karo malaikat, "Nyapa lingak-linguk? Ayo mlebu." Mboten malaikat. Lah nyapa? Bapak ibu teng pundi? Subhanallah. Anak-anak kita itu lek masuk surga lingak-linguk. Goleki bapak ibu. Mula wonten kitab Ikhya diceritakne enten lari niku digiring mlebu swarga. Teko lawange swarga kabeh mandeg cekrek. Malaikat dawuh udkhulul jannah, udkhulul jannah. Hei, mlebu swarga, mlebu swarga. Mboten malaikat. Hei, udkhulul jannah, mlebu swarga. Mboten. Lah nyapa? Kula mboten bakal mlebu swarga kejaba kalih bapak ibu kula. Malaikat langsung dawuh, "Gak iso. Kowe ngejak bapak ibumu ra iso. Kowe dadi anak ahli ibadah, bapak ibumu ra patek ibadah ra iso. Kowe dadi anak apik, bapak ibumu ra patek apik, kowe ra iso. Kowe dadi anak jujur, bapak ibumu ra jujur, gak padha. Kowe lek ngarit isine suket tok, bapakmu suket campur semangka, gak iso. Kowe lek rewang jujur, ibumu lek rewang mulih mesti ngentit iwak, ora iso." Sapa muni heeh emang. Akhire lare niku lho kok matur, "Nggih malaikat leres. Bapak ibu kula mboten sami kalih kula leres." Lah terus jenengan mboten semerep telek uripe bapak ibu kula ki mek entek damel ngurusi kula. Jenengan ki lek gelem jujur urip sampean ki lek ditotal mek entek ge ngurusi anak yo. Arep turu mikir anak, tangi turu mikir anak sampai turu ngimpekne. Lho tenan lho. Apa to sing dijaluk anak mboten jenengan paringne lek ngomongne anak lho. Jaluk motor, jaluk gelang kalung, klambi, lek perlu lek sing jaluk anak Bu nyawa lho kok wehne. Tangga kula Pak pinginane anake wedok ninggal, bapak iki seminggu nangis ndak meneng. Entuk 2 dina kula nglayat, lha kok muni ngene Pak Lukman anak wedok kula ninggal. Cara nyawa oleh dijolne tak ijolne Pak Lukman, ben kula sing mati, empun anak kula. Ya Allah. Kula langsung dek, semono ya wong tuwek lek urusane anak. Sampe nek duwe anak Bu, kok lara gak mari-mari, sampean wani kok ngijolne penyakit. Gusti lek pancen penyakit kena pindah mawon penyakit anak kula ten kula. Mun anak kula sing lara ben kula sing lara. Apa to sing dijaluk anak gak kok wehne Bu? Hei. Sampai sendok lho kok jenenge anakmu. Mangkok kok jenenge anakmu, piring lepek kok jenenge anakmu. Cuek kok jenenge anakmu, kuwi mergo sayang apa samarilang to? Oh samarilang. Loh,
lek anak mlebu swarga kok sampean ora dijak niku kaya-kaya mboten mungkin toh. Akhirnya si bocah kula kan mlebu swarga dhewe malaikat mboten. Saya tidak mau dikatakan anak tidak berterima kasih kepada kedua orang tua. Mboten malaikat. Kula niki sekolah SD, SMP, SMA, kuliah teng pesantren malaikat tak ceritani sing ngragati bapak ibu kula. Kula teng MI Sanawiyah Aliyah TPQ Madin pesantren sing kangelan bapak ibu kula. Kula kan mlebu swarga dhewe mboten. Sampeyan tak ceritani malaikat bapak ibu kula niki lek nyambut damel. Damel biaya kula mboten kenal siang malam. Peras keringat banteng tulang. Udan budal, bledek budal malaikat. Bapak ibu kelek nyambut damel malaikat, sikil digawe sirah, sirah digawe sikil. Malaikat terus muni, lek mlaku piye? Akhirnya malaikat ndak iso jawab, Bu. Lah yo lek sikil digawe sirah, sirah digawe sikil terus lek mlaku piye? Malaikate ya kowekal ya. Kowe iki kok iso ae iki. Nek ora ngono awakmu ya ora roh. Akhirnya malaikat matur teng Allah, Gusti enten rombongan alumni SD Negeri Wates. Nyapa? Badhe dipinarakne swarga lho kok mboten purun. Lah nyapa? Nyuwun kalih tiyang sepah kaliye. Ya omong ana nek wong tuane ra padha. Empun Gusti empun. Lah nyapa? Beliau beralasan karena kehebatan mereka lantaran kehebatan orang tua mereka. Wong tuane gak kenal siang malam, ras keringat banting tulang, mek gedekne anake. Bahkan wong tuane berani mempertaruhkan jiwa dan raganya, nyawanya kangge mbelani anak. Akhirnya Allah dawuh, pancen bocah-bocah hebat ki lantaran bapak ibuke ya hebat. Wis omong ngono, kon mlebu swarga pisan karo bapak ibuke. Akhirnya malaikat mandap, bocah-bocah ngenteni kabar kok malaikat. Ya nyangkruk ngene iki, terus sing mburi iki mbawa kok, "Pripun malaikat? Beres yu, beres." Akhirnya karo malaikat celuk sitok-sitok, "Rene. Enten apa malaikat? Piro nomor HP ini bapakmu piro?" Lho sok ning kono ki nek HP yu, ora nek HP nek goleki piye? Wong ning akhirat wong sak alam donya kumpul mulai Nabi Adam sampai Adam Malik. Mulai Siti Hawa sampai Siti Wates kok. Lho sok ning kono ki wong sak donya kumpul yu. Ora ning HP piye nek goleki. Akhire dikeki nomor HP. Niki malaikat nomor HP ini bapak, niki nomor HP ini ibu. Akhire karo malaikat di WhatsApp, "Kang To, dintene anakmu lawange swarga lho." Kang To langsung bales, "Oke." Akhire ibuke di WhatsApp, "Yutun, dintene anakmu lawange swarga lho." Yutun langsung bales, "Yes, tarik semangkok." Akhirnya bapak ibu kok bales teng malaikat malaikat nuwun sewu piye nyuwun Sherlock. Akhirnya karo malaikat di Sherlock toh. Sampai ini kayak ora percaya toh. Akhirat is gambaran dunia iki kayak akhirat napa? Gambaran akhirat ini dunia iki lho. Biyen awake dhewe iki kan anu to yu, nek ngaji iki diomongi ngene karo gurune, aja nakal, kowe aja ngetak kancamu. Wis oleh ngetak kancamu sok ning kono ketok ngetakmu. Ngono ki ora percaya. Mulai nek nyanyian nika to. Sok awake dhewe iki mata terkunci, mulut terkunci. Nggih. Sok ning kono kabeh ketok yu. Ngono ki biyen cilik diomongi ngono ki ora percaya. Mbasa saiki ning Trans 7 acara CCTV lagi dong awake dhewe. Lho enek wong kok nyolong ning Indomaret. Ki ning Indomaret enek CCTV ning mesti kecekel kuwi. Didelok, lho. Lah kok sing nyolong sing pakan tok lho. Lho ya Allah lho. Akhire alah cah Blitar iki cuweluk. Kowe nyolong ning Indomaret mboten. Nyolong mboten niki. Gak iso, Pak. Saman kudu paham dunia ini karena Allah dipasang CCTV lho. So awake dhewe ning akhirat iki gak iso mbantah. Allah karo malaikat mek ngetokne iki lho awakmu rewang ngedit Nogosari iki lho. Ketok. Aja selingkuh, ketok. Lha iki awakmu liwat lawang mburi iki. Ketok.
Wong iki lek iman tenan gak wani iki lho akeh CCTV iki lho. Biyen lek enek wong muni aja kirim Fatihah, aja slametan. Ganjarane lek kok kirimne wong mati gak bakal teko. Lek enek wong muni ngono ki wong gak paham teknologi. Lho sampean lho saiki duwe anak nang Korea, saiki kok telepon, "Le, dalem Bu, Ibu kirimno dhuwit le." Jam apa Bu? Ya Allah le, wates udan terus le. Gembenakne emperan bocor kabeh le. Pinten Bu? 5 juta. Anak sampean ning Korea saiki sampean telepon. Saiki anak sampean iki mlebu ATM bank. Nomor rekening jenengan ditulis khususon nomor rekening Ibu 5 juta Al-Fatihah. Saiki dikirim, saiki kok jukuk ning ATM BRI lek kenek jenenge transfer. Mosok kirim Fatihah kuburane cedhek ra teko. Lah rumangsamu malaikat kalah karo ATM apa piye? Mula slametan dipanggahne nggih Bu nggih. Slametan. Yasinan dikirim nih rono. Teko. Teko. Wong transfer teko mosok Fatihah ra teko. Teko. Oh ora seroh aku. Jadi sok ning kono ki nek HP, ngono lho. Saiki ning donya sampean golek iso apa pokok ndek nomor HP lak ketemu to. Akhire karo malaikat di Sherlock, terus karo bapak ibuke dibuka nganan ngiri. Lho kok akhire petuk anake. Anake tangan-tangane anake nyekel tangan-tangane bapake, tangan kiwane anake nyekel tangan-tangane bundane. Ya juru bi abailal jannah. Akhirnya kedua orang tua ditarik menuju surgane Allah. Niku lek anak-anak kula karo panjenengan salisa. Di sini loh hikmahin duwe anak Ibu. Ternyata anak itu mampu menghantarkan sampai surga Allah. Niku syaratnya lek anak-anak panjenengan salisa. Lek pengen duwe anak salih-salihah, lek pengen duwe anak apik, cepet-cepetan. Sampeyan ngiling-ngiling, resepnya 3. Lek pengen duwe anak apik, langkah pertama kudu dijenengi sing apik. Kanjeng Nabi ini dijenengi Muhammad itu artinya orang yang selalu dipuji. Sing jenenge mbahe, mergo abahe pun sedo. Ditakoni karo wong Quraisy, "Lho kok putu jenengan jenenge Muhammad?" Mbahe jawab, "Ayyuhmada fis sama'i wal ard." Aku kepengin sok putuku ki selalu dipuji di langit, selalu dipuji di bumi. Jadi nama itu harus punya harapan baik sampean. Kayak sampean dodol bakso ki lho Bu. Sampean jenenge bakso baro. Kuwi harapane nek dodol bakso ben barokah. Jenenge anak ya ngono kuwi. Wani sampean dodol bakso kok jenenge bakso jeleput. Ya ora wani to sampean iki. Tapi kadang lek jenenge anak wis ora ning artine iki lho ya wani to. Toko jamu mugi jodoh lho sae. Sampeyan wani gawe toko jamu kok jenenge toko jamu mugi nemen. Ya ora payu. Apotek sumber waras. Kuwi harapan muga-muga sing tuku ning kono waras. Apa sampean wani nggih apotek ning Wates kok jenenge apotek sumber penyakit. Ora wani. Toko bangunan lancar sae. Toko bangunan seret. Mula ning Malang enek rumah sakit gedhe jenenge Rumah Sakit Ben Mari teng Kendal Payak. Rumah sakitnya gedhe dijenenge Rumah Sakit Ben Mari. Harapane muga-muga sing berobat rono mari iki jenenge harapan baik. Jajal apa sampean nggih rumah sakit ning kene kok jenenge Rumah Sakit Ben Mati ora enek sing mara kok. Lha kadang awake dhewe jenenge anak sembrono. Kadang enek jenenge anake berdasarkan sejarah. Oh kathah Pak. Krana bapak iki ana krana ibu iki nalikane meteng kuwi nyidam nek karo jajan. Karo jajan ki suweneng. Lah kok anake lahir lanang, lah kok dijenengne Jansen, artine karo jajan. Lha kan ruwet teng iki. Wong enek kok bapak iki sopir, tukang kirim mendok nang Jakarta. Ditinggal kirim mendok,
Lah kok sing wedok babaran. Lah padahal bapaknya cek tas budal. Gek karo bidan kondang jenenge. Ditelepon, "Ya, aku babaran, alhamdulillah." Lanang wedok Dek, lanang sehat-sehat ya. Ya karo Bu Bidan kondang jenengne selak digekne akte. Wis to sampean jenengne aku repot kirim ndokmo sampean bapake kok. Lah dijenengne sapa Dek manut? Lah kok karo bapak iki dijenengne Randy. Jenenge Randy ae lho. Apa artine ya leren ning endi-endi? Mergo bapake ruwet ngene iki. Babaran lho pas ning ngarep TV. Lah kok anake lahir wedok. Lah kok dijenengne Novi, artine nonton. Ojo. Dadi jenengi sampean punya harapan baik. Apa kudu bahasa Arab? Ya lek kudu mboten. Lek sampean iso bahasa Arab monggo. Sing penting maknane apik. Anakmu sapa yo jenenge? Muhammad, Mahmud, Humaid, Ahmad, Hamid. Monggo. Jamil, Jamilah, Ajmal, Mujmal. Monggo. Abdullah. Monggo. Abdul Karim, Abdul terus monggo. Apik. Tapi lek gak iso Arab Jawa ae. Wong Arab iki maki Arab lek maknane elek ya elek kok. Anakmu sapa yo jenenge Tony. Kumplite Syaitoni. Maknane setan. Dadi pendak dhek teko kaya ngoncone sak SD mlayu kabeh setan teko, setan teko. Anakmu sapa yo jenenge Matyadi. Bahasa apa he? Aku wong santri Arab. Artinya apa mbuh? Didelok ning kamus mat ki artine dawa, yadi ki tangan, artine ngentitan. Yo anakmu ke kok jenenge Zero, Zero ke sapa kae? Binti Hunay Zero. Celukane Zero. Bahasa apa yo? Arab, aku wong santri ya. Artinya apa mbuh? Didelok ning kamus binti ki artine anak wedok, Hunay Zero ki maknane celeng cilik. Dadi anak wedoke celeng. Lho mesakne to. Wis lek gak iso Arab Jawa sing penting maknane apik. Anakmu pira yu 4. Lanang apa wedok? Alhamdulillah lanang kabeh. Beh. Sapa yu anake jenenge Mbarepe Slamet, nomor 2 Untung, nomor 3 Trimo ragile bejo. Selamat Untung Trimo. Lho sae to. Sae. Lek Jawa campur Arab sae, sing penting maknane sae. Anakmu sapa yu jenenge Manuto Muhammad. Celukane Totok. Lho apik to Manuto Muhammad. Sing elek iki lak Manuto Mak Lampir, kuwi elek. Anakmu sapa yu jenenge Slamet Daroini. Selamat ki artine ya selamat Daroini ki donya akhirat, selamat donya, selamat. Nek jenenge anak sing apik nggih. Sing dengan nama itu jenengan punya harapan baik. Aja mek keren-kerene tok. Anakmu sapa yu jenenge Ati Andriati Variana Maria weleh-weleh. Yo apa artine iki? Sing nomor 2 lek pengen di anak apik ora cukup dijenengne sing apik. Sing nomor 2 lek pengen di anak apik kudu diulang ilmu sing apik. Ilmu sing apik iki apa lho kuwi lho, Nurul Qalbi niku lho. Dadi kudu diulang ngaji. Mayyuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Anak iki lek arep dadi apik karo Allah dikei ilmu agama. Wis. Zaman wis kaya ngene, Bu. 10 pelajar putri di kota besar, data ini 6 sudah hilang keperawanane. Sampeyan iki lek tindak nang kutha gedhe kok anak cah 10 mulai sekolah wedok niku datane sing 6 wis gak perawan. Terus tenan. Kula niki pendak malam Ahad sering kali ngaji luar kota. Pulang ngaji begitu masuk kota Blitar, Masya Allah. Bocah ci usia SMP SMA breng-brengan beda montoran. Goncengan telu, ngapunten gelut nang dalan, ngapunten mabuk nang dalan. Kula mek mikir iki anake sapa? Ngerti ora bapak ibu elek anak itu harapan orang tua sampai teko akhirat.
Lah kenapa mereka kayak ngono kuwi? Mergo mereka itu enggak kenal ilmu agama. Mula tak peseni ibu-ibu lek jenengan purun manut kula, lek purun gak purun ya ora apa-apa. Sampeyan iki lek duwe anak, tenan tak peseni pondokno. Wes diakui atau tidak, walaupun pesantren juga ada kekurangan, lembaga pendidikan yang mampu mencetak anak solih solehah itu yang paling ideal itu ada di pesantren. Lek jenengan purun bar SD usahakan masuk ning pesantren. Anak gila ning pondok U1 tak dudui salate terjaga. Wis. Sampeyan duwe anak ora kok pondok nih mek perkara salat le playon. Tapi lek anakmu nang pondok wis sampean rasa mikirne salat. Sampai nang kantor tenang, nang omah tenang, nang pasar tenang, nang sawah tenang. Lek perlu ibuke nang luar negeri, bapak ibuke nang luar negeri, jenengan tenang. Mergo anakmu nang pondok. Anak gila ning pondok salate terjaga. Nomor loro, anak gila ning pondok untungnya apa? Keluyurane terkendali. Lho Pak. Saiki anak ora kok pondokne kok cekeli motor, kok cekeli iki. Yo tektung. Iki lho. Tek HP iki jane ora elek, tapi lek urung wayahe berbahaya. Aku lek nek wong muni HP setan gepeng aku ora cocok aku. Wong HP ki akeh kok paidahe. Lho saiki lho ning wates iki lho wong mati ora enek sing layon-layon kok. Sing layon-layon koyo ngene kok elek iki. Lho sampeyan nek 20 tahun ora ketemu dulur iso nyambung neh lantaran lho koyo ngene kok. Lho sampeyan lho saiki arep gawe jajan ora satu buku resep. Lho kok ketik bagaimana cara mengolah ketela pohon. Celek muncul nomor 1 jemblem. Nomor 2 gethuk. Nomor 3 utri komplit. Lho tenan. Kayak ngene kok jadi setan gepeng. Lho sampeyan saiki di masalah agama. Mestinya sing pas takon kiai, tapi lek sampean kesusu bukaan HP iki. Bagaimana hukum akikoh anak laki dengan kambing 1? Dijawab. Sampeyan iki saiki takon masalah agama, bagaimana tata cara sholat Idul Fitri, bagaimana cara niat puasa Ramadan, bagaimana cara niat, bagaimana doa sholat witir. Enek kabeh. Koyok ngene kok setan gepeng iki. Sampeyan saiki nulis ayat kutiba alaikumusiyam diterusne karo HP. Sampeyan nulis hadis thalabul ilmi diterusne karo HP. Saartine, saasbabun nuzule, saasbabul wurute iki lho HP iki. Fadilahe gedhe. Wong kula lho kerep ngaji ning ndi wonge ya ora mara liwat. Iki lho. Lo tas ngaji kok Batam, tas ngaji kok Lampung. Nembe ngaji keng Banjarmasin, ngaji dateng wah, wonge gak mara. Assalamualaikum, waalaikumsalam sinten. Saking wates Yai, nyapa? Badhe ngundang ngaji saged. Kula sowan apa mboten? Ora usah, sowan malah gekne teh. Paling awakmu rene ya nggo gula. Wis sing penting pas hari H di Sherlock. Kula teko kene teko pas iki lho. Jenenge H. Kayak ngene kok elek. Ning sayang HP dijak apik kenek, lha iki kelemane dijak elek ya. Iki saiki kok ketik ya ngono metu. Kok ketik ho ihe ngono metu. Lah anak-anak panjenengan kuwi ibu lek urung nang pondok. Kuwi akidahe urung tertata dengan baik. Tapi lek wis kok dele pondok karo kiai wis ditata akidahe. Insyaallah lek sampean tukokne HP iso milah iso milih. Mula kula pesen teng panjenengan lek iso mondok. Mergo nyapa? Anak panjenengan gak akan keluyuran. Sing nomor 3, anak ki lek ning pondok untunge apa? Oleh barokah dongane kiai. Sampean gak bakal duwe anak didongakne kiai. Donya ki sing paling ampuh loro. Wong tuane dhewe-dhewe nomor 2 kiai ulama. Anak panjenengan tidak akan tersentuh doa seorang kekasih Allah lek panjenengan gak mondok nih. Ngapunten. Donga sing paling mandi kangge anake dongane bapak ibuke lho. Sampeyan iki lek ndongakne anak mau mandi lho, Bu. Tapi lek panjenengan ke berdoa atau didorong karo dongane kiai iki lho malah sempurna. Bahasane 4 sehat 5. Mula ayo mon
Kadang wong Tulungagung, wong Blitar padha. Mondok itu dadi apa? La ilaha illallah. Lah wong-wonge ora ngerti to lek wakil presiden Mbah Yai Ma'ruf Amin ki ya pondokan iso dadi wakil presiden kok. Dadi sampeyan nek ditakoni yo anakmu kok pondokne lho sok dadi apa? Jawaban wakil presiden. Ngono lho yo. Lah Gus Dur dadi presiden ya pondokan kok. Lho Bupati Blitar namine Mak Rini niku ceritane ya pondokan yang kemarin. Sampai wakile jenenge Pak D Rahmat niku ya pondokan iso dadi bupati wakil bupati kok. Kula sering pakai Bupati Malang namanya Pak Sanusi, sering kula panggil. Beliau itu alumni pesantren, Pak. Sampai tak duduwe awake dhewe kuwatir karo ekonomine anak manusiawi, Pak. Sampeyan ki sok mikirne sok anakku iso sugih apa ora, manusiawi. Tapi sampeyan saya yakinkan alumni pesantren iso sugih. Lho kula kok pamer mboten, Bu. Kula ki tamat SMA tahun 89, Pak. Nalikane SMA, kanca akrab kula niku loro, akrab kalih kula, telu kula. Sing sitoki tamat SMA nglamar PNS ketompo. Sekarang menjadi pegawai negeri di Jember. Kula asli wong Jember. Sing sitok ganteng dhuwur putih tamat SMA nglamar ning hotel ketompo. Sekarang kerja di hotel berbintang di Bali. Lah sing sitok iki bocah. Cah saiki diundang SD Wates ile cah. Kedua orang tua kula ngomong Lukman mondok, langsung tak jawab mondok. Damel napa mondok? Lah terus piye kula tak merantau mawon. Lah nyapa? Lah kanca akrab kula di pegawean kula kok ora di pegawean. Gengsi kula. Lah terus piye le? Kula tak merantau teng Surabaya wae. Kula merantau ning Surabaya mergo gengsi karo kanca niku. Kanca akrab duwe penggawean aku ora di pegawean gengsi. Akhirnya ning Surabaya setengah tahun gak oleh apa-apa, Pak. Awak kula malah jeleput mergo bendina gelut karo satpam atik kalah terus. Gak entuk lilane wong tuwek. Akhirnya kula kembali bersimpu di hadapan kedua orang tua. Kula tak cobi nderek dawuh panjenengan nang dile kula tak mondok mawon. Mondok nang di teng Kediri. Ning di Pondok Jampes. Tahun 90 kula budal mondok, tahun 99 kula rabi untuk wong wedok Blitar, Pak. Kanca kula nyambut gawe mulai tahun 89. Kula tahun 99 iki lagi rabi. Kancaku wis nglumpukne bondo 10 tahun, aku lagi mintik-mintik rabi. Ngene kok sombong ora yu. Kula tiap tahun, kok tiap tahun, kadang 2 bulan, 3 bulan mudik ke Jember. Petuk kancaku loro iki. Kancaku loro tumpakane mobil, ki lho alumni pesantren, ora kalah tumpakane ya mobil, malah mobilnya apik tekku. Lah kono Avanza tekku Rebon kok. Kono mek 90 juta tekku 300 juta kok. Lho, kowe iki tak omongi lek pondokan iso sugih Yutun. Yo, kancaku ki rabi, aku ya rabi, ora sombong. Bojone Cek Ayu bojoku. Kuwi lho pondokan. Kancaku lagi sering makan enak terus di-share ning grup alumni SMA, tak japri. Kowe kok mangan enak? Tuku apa gratis? Lho kok tuku? Kancaku sering mangan enak tuku. Ki alumni pesantren bendina mangan enak. Nah, nek ngono mau gratis. Engko mulih digawani. Aku apal karo wong Tulungagung. Aku lek mulih kok Tulungagung mesti ngaji mesti digawani ingkung kok. Lho, tenan. Aku sampe gumun karo wong Tulungagung kok apik amen digawani lodo kuwi lho. Enek ingkunge, tapi Tulungagung kono, mbuh Tulungagung kene engko. Enek apa ya aku ndak nyoh. Lho, wong Tulungagung iki tenan lho yu. Mesti gawani lodo, tapi Tulungagung kene mbuh. Mak ni amani ngo. Enek apa uyung? Nek uyung ndang golekno. Mumpung aku tulung mulih. Kanca kula ki sitok pegawai negeri, sitok pegawai hotel, tak duduhi gajine bulanan. Lho. Wong pegawai yo gajine bulanan kuwi yo alumni pesantren ora sombong yo gajiku jam-jaman. Marine cair.
Iki mau sedina wis pindho, isuk manten, bengi ning kene. Yuh, oleh piro jajal? Ayo mon. Jangan takut, sampean tak yakinkan alumni pesantren kalau bicara ekonomi ndak kalah. Ayo mon. Aja wedi sampean. Sing nomor 3. Dadi anak ki lek pengen apik, siji dijenenge sing apik, loro diwulang ilmu sing apik. Sing abot iki sing nomor 3. Lek pengen duwe anak apik kudu ditontoni sing apik. Wis. Anak-anak kita itu hari ini ndak baik, maaf kehilangan uswah hasanah. Anak-anak panjenengan ki boleh ora mondok 24 jam kene ngomah. Sing 7 jam digawe sekolah, sing 17 jam bendina nyawang bapak ibuke. Anak-anak yang tidak sholat ngapunten iki mergo ndelok wong tuane ya ora sholat. Lho tenan, anak iki terutama anak iki gampang kelet karo ibuke, kae ndelok. Enek piye bapak-bapak sing mangku anake? Aja sampai jenengan ibu-ibu ndak sholat. Mergo anak iki gampang melu ibuke. Kok ibuke sholat, kok lak melu sholat ngadeg ini. Mbok kon ngalih ya moh, pancen ibuke sholat kok. Sampean sholat, kalau anakmu melu sholat, bukan ngalih ya moh, ngalih, oleh gendanya pak, moh, ibu sholat itu, aku ya sholat, ibu itu wenyih, sampean Allahu Akbar, anakmu lak melu wabah, sampean mau coba Fatihah anakmu, sampean rukuk sujud salam, sholat di ben anake melu rewang bareng maghrib mulai becek ya aja maghrib deng to. Usume wong mula ning wates dusumne lek enek wong mantu bar maghrib kae dikai tulisan spanduk untuk sementara becek ditutup. Buka lagi setelah sholat isya, piuh amplop piro sing ucul iki kok. Anak itu rasa dikongkon nutup aurat, pokok ibuke nutup aurat, anaknya ya nutup. Bocah sing gak nutup aurat iki mergo ibuke ya ora tau nutup aurat. Bu, lu anake diteren nang SD Wates lho kudungan, malah ibuke ngeteri ra kudungan kok. Iya apa ya? Wonge teko, wonge guyune kekel ta? Lah terus piye lho anake iki diterene nang SD Wates si brukut kudungan. Lho kok ibuke malah ngitrono SMS silite metu sithik to. Enek sing ngitrono SMA silite metu akeh. Enek sing ngitrono SMK silite metu kabeh. Lho kok ibuke ki rambute dirembonding disemir innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki anake dilungguh ning ngarep lho jilbaban brukut. Ibu elek lungguh rada ndegek akhirnya kaosnya munggah celanane mudhun katoke ketok enek tulisannya RP 2000 sing kok contoknya anak ki lho apa kula pesen Bapak Kepala Sekolah tolong diumumne jangan sampai ada wali murid anaknya diterima nang SD Wates kudungan ibu era kudungan jangan auratnya ditutup auratnya ditutup. Duh tenang. Sampeyan iki Bu arep melu kegiatan apa melu wae. Tapi tulung sadurunge melu menengo suwine 5 menit. Aku lek melu ngono kae disawang anak pantes apa ora? Lek ora pantes aja melu mesakne anake. Lho kok malah Agustusan iki lho kok ibuke melu karnaval joget to. Ho ah ho kuwi disawang anak pantes apa ora wonge ya teko sing melu ho ah teko wonge teko udunge apa rupane ireng lek terus ibuke ho ah terus anake piye mula ning Blitar iki enek ibuke melu karnaval ho ah lha kok anake ngetone ning mburi karo muni ibu apa kok
Hei. Hei. Aja minyak. Ning kene nek karnaval rek ora. Aja minyak. Disawang anak ora. Hei. Sama niki lek melu senam melu wo. Senam ki olahraga. Olahraga itu perintah agama, tapi tulung golek onggen sing tertutup disawang anak pantet. Melu senam kok ning prapatan iki lho. Atik gawe celana ketat, kaos ketat, ora jilbaban, lek kok kodoke ketok mringis tok. Kuwi lho disawang anak ora. Iku enek ibu arep budal senami anake ngelokne, Bu, adokmu etak lho. Adokmu lho. Bu, sampeyan nek pengen duwe anak apik, bapak ibuke kudu apik. Jenengan ojo ngongkon anak adus, lek jenengan dereng siram ora dadi. Le siram, ibu yo siram. Oh tak tuapuk genten ngono. Ora dadi. Sampeyan ngongkon nduk siram ibuke kudu wis. Anake bapake ya wis. Kudu ngono. Lho nggih sampeyan aja ngongkon anak ngaji lek bapak ibuke ora. Lah sekarang anak itu kehilangan contoh, Pak. Wis bapak ibuke jamaah ra tau deres Quran ra tau. Wis wong loro ki dolanan ha. Lho tenan. Ambune kok roti enak mendhe iki. Iki tek sapa iki? Masya Allah. Woi. Ambune rotine jan mening. Aku meono Kang. Loh tenan. Mula nyapa to? Bocah mbiyen iki kok sing diwedeni wong tuane. Mergo wong tua mbiyen iki nek dicontoh. Tahun 80-an berdasarkan survei anak iki sing diwedeni bapake. Dadi bocah mbiyen iki ngene, ngaji. Lho, ora ndang budal, tak omongne bapakmu. Kalimat tak omong nih bapakmu ki digdaya. Mergo bapak iki ya sregep ngaji. Siram. Loh, ora ndang siram, tak omong nih bapakmu. Budal, mergo bapake wis adus. Wong tuane wis adus. Loh, deres Quran. Ora maca Quran. Tak omong nih bapakmu wedi. Lho geluta. Terus nah, tak omong nih wedi, tak omong nih bapake. Mergo bapake gak tau gelut. Loh, nyolong jambu mudun. Loh, ora mudun, tak omong nih bapakmu. Langsung mudun, wedi mergo bapake gak tau nyolong jambu. Lah bapak zaman saiki ruwet lho, nyolong jambu, mudun. Ora mudun tak omong nih bapakmu. Lah kok anake jawab, sampe ngomong nih, lah niku bapak ning dhuwur nggo kresek niku. Masuk. Yang ngono kuwi ning Tulungagung. Ketularan Blitar apa nulari Blitar? Lebih Bu, ayo jadi orang tua yang baik agar melahirkan anak-anak yang wis lek sampean padha karo aku yu. Bojoku tak omongi Dik, anakmu lek kok keloni ra dadi saleh. Lah pripun lha kowe karo aku ora kena dicontoh kok. Terus pripun wis nang pondok. Akhirnya kembali ke pondok. Lek wis ning pondok anak iki sing ditiru ulama, sing ditiru kiai iki akan muncul jadi anak saleh. Mergo nyapa sing diwarisi ilmu karo Kanjeng Nabi iki kiai. Anak panjenengan lek dekat dengan ulama berarti dekat dengan ilmu. Lek dekat dengan ilmu harapan untuk menjadi anak saleh salehah akan terwujud. Mula ayo mondok. Anu lho Pak Lukman, anak kula mboten purun mondok ya wis aja dipaksa. Maksa anak yo ndak oleh secara agama. Piye, Le, kowe arep sekolah ning ndi? Teng SMP Negeri Sumber Gempol. Ya wis. Tapi ibu karo ayah njaluk, kowe tetep kudu ngaji. Dadi kok lek wis metu kok kene, tulung anak panjenengan dekatkan dengan ulama setempat, Pak. Dekatkan dengan guru-guru ngaji, dadi mari SMP, mari SMA tetep kudu ngaji. Lho nggih, lek gak gelem mondok gak apa-apa Le, tapi sampean kudu tetep ngaji. Lho lek ngono kesimpulan nek pengen duwe anak apik, siji dijenengne sing apik, loro dikongkon ngaji. Wis, loro niku insyaallah akan lahir anak-anak yang saleh. Pun niki ingkang saged kula aturne, mugi-mugi barokah pengaosan putra-putri panjenengan menjadi anak-anak yang saleh salehah. Bu, pesen kula kemutan nggih.
Meteng mau lho. Meteng nggih. Pun mugi-mugi putra-putri panjenengan lari-lari kang ngaos wonten SD Negeri Wates dados anak-anak yang solih-solihah saged batek tiang sepah kaliyan nuju swargane Allah. Bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mulai awal hingga akhir menawi wonten atur kirang saya ageng pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Haji Lukman.